rawuh sang yani para tamu rasa hami iti dagelan langket tayu pagelaran langet tayu bojogo laras paring asma
Ser. Nggih didherekaken kanca rawangipun ingkang sampun nampi sampur. Ayo le bareng-bareng rono nggih. Dawet ayu iringanipun dangdut dados rame-rame neng tayupan rebut ngarep samar yen kalah dhisik anu bro bentus-bentus tabrakan padha kanca selak weruh sindire sing ayu-ayu esame nggawa rasa amimbuhi